Winastiwa mami Prabu raganing sut Rama sadengah yen pareka boyo retno dasar gegilani ni wulu anggateli rawe upama kebange rawe terima no karsa neyang idi mung teberi ririri lanas titi iku marganipun Rama Nora suwe pangeran apa ring hantu daya ya rohing rasa rasa mulya tan genemu karing karsali lalagawa suka ing driyatan nasawala tanana rasa semalang kang patang kinawe padang cinaketa ing wawenang sawenang wanang tatulus sinambal ngambali sumimpen telenging ati manembah peyang ratri sarana antuk aksa cahya katri wus nyawit cici saka
neman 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 Prataruno atur pambagyo wilujeng sugeng siang sugeng pepanggihan dumateng keluarga ageng seni Jawi sandiwara ketoprak kantong Cahya Sentika menika junduk pamundutanipun Bapak Panitia Sedekah Bumi keluarga ageng kantong Cahya Sentika badhe medhek lampahan geger Kabupaten Trenggalek dawah perangan suminten edan
kakek mbok rasani wis mecungul. Tembung mecungul iki sing kepiye? Sing lagek ketok iki lho, Kang. Ngono. Sing lagek ketok. Ya iki mau padha apa? Latihan gelut, Kang. Nanging aku ora weruh kuwi. Hah? Hei, Sampeyan ngopi ya? aku ora weruh. Mergo aku iki ngakon kowe. Olah, lelo loko sing kaya prajurit. Lah, saiki ngene, Kang. Wis tak latih gelut siji-siji. Sing cilik kalunge wis 100. Sing gede-gede kulite wis kandel. Iki tenan ora. Ate ora. Lah kowe golek ilmu nang ndi? Golekmu ilmu. Yo, golekku ilmu ora ado-ado. Yo kuwe sing marahi, Kang. Wae padha kabeh. Iya, Kang. Kowe manggon ana ing Gunung Serbuku. Pancen aku kudune latihan olah beloroku supaya kaya prajurit ing kabupaten-paten kae. Yo, Tak bandre piye, Kang? aku iki duweni panjangka. Monggo panjangka ki yen ora tak jangkat, mesti ora bakal kakon. Kowe nanti popo kedaden sing kaya ngene iki kan sampeyan parane mati. Kowe upama iki tembung upama. Nanging bisa kakon. Halo? Iya, Pak. Kowe bakal tak kongkon ngrusak ing Praja Trenggalek. Kowe padha setuju apa ora? Iya, Di. Setuju apa ora? Dipikir sik lho, Kang. Dipikir dhisik. Ora usah grusak-grusuk. Lah iki kabupaten gedhe lho, sing gedhe. Mulane saben dina kowe kabeh tak kon blagen. Lho kuwi kanggo rusak ulang-ulang ana ing Trenggalek. Ngono. Iya. Mongko Praja Trenggalek sing luwih gedhe nak mbok lengkrengi saka ngisor. Ya lho. Iya. Mbok lengkrengi saka ngisor. Sing lanang dipateni, sing wedok dadi rondo iki cocok apa nawa? Yo cocok, Kang. Nek sing lawan tak perkosane. Mula saka kuwi yen padha sarujuk ing karepanku papan dina iki bubarake. Mangkono sedulur. Iya, piye? Pancen lagi pisan iki. Sampeyan iki parang kowe kabeh. Sopo to sakenane? Lan sapa kon dipapan dino? Aku Suramentala, tuwa-tuwa gane bekalane guru sedupuk. Suramentala tuwa tanggane kabeh para
bandalan Probigal oleh Gunung Serbuk. Bali, besok. Wakil Panguso Projo. Tenggalek Setyo Negara. Pangan kebeneran. Pandhawaku wong sugih. Ketemu. Rasa digoleki. Jenengmu sapa kok sajak Trometan? Kepengin roh aku. Sura Tegel. Surumentara Sura Tegel. Monggo Teo. Siluman boyo iki. Surumentara. Ya, piye? Mangken. Aku krungu pekabaran sing ana ing jroning Gunung Serbuk. Ana para Brandalan para Bigal sing arep njayah rayah oleh Praja Trenggalek. Mula tak elingake pawanan. Perenono dhisik. Kulonmu Bigalan ngajeng. Piye, Cak? Aja gelem. Aja gelem. Hah? Aja gelem. Anak bojone mangan apa? Betul. Kanca rewanku kabeh yen ora begal ora mangan. Yo, bener. Batut. Oh
Kanca rewangku cawisi prawan-prawan. Prawan. Prawan rondo pateni. Bondo donya tak jaluk. Tak kei bondo donya. Apa? Ana syaraté. Apa? Yen wis mati kabeh rata. Setan maju kan. Musuh. Saiki musuh, dengenane musuh. Ngantek modyan tetap musuh. Nganti mati tetap musuh. Ayo. Bantolan kapan kini? Ayo, manut tak rangket sok. Kowe gelem bali apa ora? Bali yen bareng-bareng karo kowe.